Halo teko. Halo. Pawange. Nah. Teko wisan. Sopo kayak suarane iki? Teko kalau sih ditunggu-tunggu. Sing dinteni teko Mas Tapo itu. Ora mau sambut. Ya tangi duduk to. Ya jalanan. Ya mau Ya tangi. wong nesu. Cek duduk to, mumpung teko ke lo. Ya wong wis teko. Bah, duduk. Mantan dene mah kuwi to. Cantik tekak yo. Apa ri? Halo, teko sih mbok enteni. Lho. Aku pacarmu to. Lho. Lu pacarmu to. Ini sana nanti. Ya lah tak perlu diwehne kan. Adimu wedok. Mak anakmu wedok nesu, Mak. Lho, kae lho mbok arep-arep. Mengentet-entet to. Ngambek orang. Terus depan. Sopo orang wis to. Ngerti nganget ora? Ngopi jak malam bareng ya. Oke, bar mama. Itu udah tak bungkus nih. Aku ke bar mama tes. Dosa aku sih. Lho, iya. Wong Palu aku Riko tak enteni kok. Mam sik. Belum mangan ta, Mas? Iya. Lho ora delek ra delek. Mam, tapi kimu gak gelem mam. Ya jiko piring lah no. Ngenteni iki. Kula pendet nih. Ya pun wae yo. Pusate teko iya lho. Oh, Iya. sedelok. Apa ngantuk buyut-buyut lho. Kelepe Riko iki. Sing turune kadak. Kadak. Udah ada. Sopo? Ini santai. Mangan pura iki lek mangan jiko aja. Lek mangan jiko aja. Sidang mam ora jare ngenteni Mas Tapo apa mam. Dan mam. Bungkus bebek bareng-bareng. Udah makan. Iya nasi. Sana nasi kok. Nggih. Napa tebel? Kon mau kon buka ape yo bro. Nggih. Mau. Enggak mau. Ben mam sik. Ya bel dulu ya. Iya. Pawange teko to. Sini yo. Karo omre. Sini. Nah, jiko piring. Aku kok gak mau ajak main lagi. Kok malah kabur ya? Kok gak mau ajak main lagi toh. Ya gitu om gak ajak main. Bisa mas. Mau main HP. Loh ditunggu teman-teman ya. Jadi kan rep natu gak gelem maem ngenteni mase ya to. Lho, ndang jiko aja Jadi di. iki wis mantuk bro ditunggaske bebek goreng. Kebun bebek goreng entul ya. Nggih, kebun raja. Kebun raja. Nah. Masyaallah itu. Bebek banyak. Karena ini loh. Sumpah udah makan barusan. Bohong dosa. Mau jujur. Ada kayak makanan sih aku tinggalin. Oh iya. Bebas lagi. Bapak. Wis. Bapak. Oke ya Pak, kasih. Bebas lagi. Nah, usah Pak, kasih. Bungkus nih. Ya Allah. Bebek bakare kebun raja. Apakah Ripna tuh mau? Jangan kue. Apa enek terus jangan keluwe ngono iki mangan apa iki? Aku takon kulupan arep mau kulupan.
Mantap. Lu belum mau. Masa mulai Bu Es kok nggak ditelepon, nggak diangkat, nggak teleponan padanya. Ini mau toh? Tadi bakal. Ngejak deh. Bakul. Gimana bakul lo? Dia ngajak jualan. Ngajak jualan Oh, bakso. oh. Inget. Yo, siap-siap kalian semuanya ya teman-teman ya. Yang tadi menunggu Om Tapau live. Ngerti aku mulai seluruh kali. Sambelnya enggak ya apa lagi? Mau? Loh, udah ini banyak loh. Ayo maju bebas aku.